Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Mugi-mugi kesehatan bagas kasarasan tansah mengku panjenengan sedaya lan Gusti jangkung mobah musik lampahing gesang panjenengan ing dinten menika. Lan mugi-mugi ing tengahing pandemi menika estu kula panjenengan ampun bosen-bosen anggenipun disiplin protokol kesehatan, ngagem masker yen perlu, masker dobel nggih, masker bedah kalian masker kain. Kula nggih wiwit membiasakan yen kesah saking pasturan ngangge masker dobel. Supados menapa kanthi kula panjenengan disiplin protokol kesehatan awake dhewe nggih ngrawat badan lan kesehatane awake dhewe. Lan menika ugi saged dados ungkapan anggenipun kula panjenengan ngaturaken panuwun awit bagas kasarasan ingkang Gusti paringaken. Lan mugi-mugi kanthi menika estu kula panjenengan saged dados lantaran sih kawilujengan dalem Gusti tumraping sesami. Dinten menika pasamuan suci mengeti sacara wajib Santo Ignatius Loyola. Menika termasuk santo ingkang populer langkung-langkung tumraping romo-romo serikat Yesus, awit nggih Santo Ignatius Loyola menika dados pendiri Ordo Serikat Yesus. Lan semangat spiritualitasipun Santo Ignatius Loyola menika ugi dados tulodo mirungganipun kagem para Rama Serikat Yesus. Salah setunggal buku ingkang terkenal ingkang dipun anggit dening Santo Ignatius Loyola inggih menika Latihan Rohani. Ing buku menika sacara rohani kula panjenengan kaajak kados pundi jembarake keraton dalem Allah kanthi semangat amrih mulya dalem Gusti AMDG. Menika spiritualitas lan semboyan sing terkenal. Kula yakin Bapak Ibu nate mireng lan mbok menawi ugi ngayati semangat spiritualitasipun Santo Ignatius Loyola amrih mulya dalem Gusti et maiorem Dei Gloria. Nah, mugi-mugi gesang kula panjenengan kanthi gegulang iman kapitadosan ingkang leres lan mantep, awake dhewe ya bisa sansaya jembarake kraton dalem Gusti lan mulyaaken asma dalem lumantar gesang kula panjenengan. Lan ing dinten menika ugi waosan Injil nyariosaken kados pundi sedanipun Santo Yohanes Pembaptis. Yen kula limbang-limbang, semangat spiritualitasipun Santo Yohanes Pembaptis menika ugi amrih mulya dalem Gusti, jembarake kraton dalem Gusti. Kanthi cara menapa? Santo Yohanes menika dados nabi ingkang nyawisaken margi tumrap rawuhipun Gusti Yesus. Margi ingkang dipun tempuh inggih menika pamartobat lan pengandel marang Allah. Santo Yohanes Pembaptis ngelabui menapa ingkang dados tugas timbalanipun menika ngantos sedo. Yen kula limbang-limbang sedanipun Santo Yohanes Pembaptis menika nggih kurban penguasa. Kenging menapa kok kurban penguasa? Nggih, awit anggenipun sedo menika rikala Herodes penguasa wekdal semanten wis kebacut kewetu janji
marang putri kualoni. Nah menika nasibipun Santo Yohanes Pembaptis. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Matius bab 11 ayat 1 ngantos dumugi 12. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenwono kawulo mawiro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srono anggen kawulo maos lan mirengaken sabdo dalem kawulo sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono kasuwure asma dalem Sri Yesus wiwit kapireng dening Herodes noto perapat. Lan Herodes nuli ngandika marang para abdine. Wong iku genah Yohanes Pembaptis sing tangi saka ing pati. Mulane daya pangerame-rame jumedul ing dheweke. Marga saka Herodias garwane Filipus sedhereke Herodes, Yohanes didhawuhi nyekel lan belenggu ana ing pakunjaran. Jalaran Yohanes matur, panjenengan boten kepareng garwa Herodias. Mulane Herodes panceno ngarah sedane Yohanes nanging wedi marang rakyat awit Yohanes dianggep nabi. Nanging nalika putrane putri Herodias ing dina wiyosane Herodes ngetoni beksa lan gawe renane Herodes, Herodes sumpah arep marengake apa wae sing dadi panyuwune. Rehne wis dikethik ibune, putri mau matur, kula nyuwun sirahipun Yohanes Pembaptis dipun ladosaken wonten ing ambengan wonten ing ngriki. Sang Prabu keton banget, nanging marga pakewuh marang para tamu sing kembul bojono anggene wis sumpah, banjur dawuh nigas janggane Yohanes ana ing pakunjaran. Mustakane banjur diladosake ana ing ambengan lan diparingake marang putri mau sing banjur nyaosake marang ibune. Murid-muride Yohanes nuli padha teka jupuk jisime disareake. Sawise iku padha sowan ngaturi priksa Gusti Yesus. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika sacara mirunggan nyariosaken nasibipun Santo Yohanes Pembaptis. Langkung-langkung anggenipun sedo. Lan tentu menika dados salah setunggal persoalan ing jaman semanten. Awit nggih ingkang dipun cariyosaken Santo Matius lumantar Injilipun menika termasuk aibe penguasa, dosane penguasa. Rikala semanten penguasa menika duweni kekuatan sing ngedabe dabi. Jenenge wong cilik termasuk Yohanes menika nabi pengikuti akeh ning ora duwe kekuatan, ora duwe panguwasa. Saengga ngadepi panguwasa ya kawon. Lan Herodes dipun ketinggalaken dening Santo Matius nggadahi panguwasa sing luar biasa. Itu geni apa sing dadi sabdane kelakon, termasuk anggone nyedani Yohanes Pembaptis mung gara-gara kebacut sumpah.
lan sebabe menika mergo karenaning penggalih ningali beksane putri kualon. Menika lak gambaraken nyawane wong-wong cilik jaman semanten menika ora ana regane. Menika Yohanes Pembaptis lho, ing atase nabi duwe pengikut, duwe penderek. Coba bayangke rakyat biasa sing ora duwe penderek, ora duwe apa-apa. Mesti ya nyawane murah banget. Nah menika ugi dados tantangan kula panjenengan sami. Pramila Gusti Yesus ingkang wiwit kasuwur asmanipun ing sak mangke ugi bakal ngadepi kekuatan penguasa. Lan endingipun Gusti Yesus ugi disedani amarga keputusane penguasa. Sinten menika? Pilatus. Mila ing pungkasane Injil Matius kala wau, murid-murid Yohanes Pembaptis lajeng sowan Gusti Yesus, mbok menawa nggih crios kados pundi Yohanes Pembaptis menika disedani. Mila Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, lumantar carios Injil Matius dinten menika, kula panjenengan saged sinau kados pundi penguasa lan panguwasa menika yen boten dikelola kanthi estu lan bener, tundone dampake menika boten sae. Kepara sing dadi kurban ya wong-wong cilik. Nyawa dadi ra ana regane. Ha kados pandemi ngeten iki nggih, kados-kados nyawa ki enting banget le uwal saka badane awake dhewe. Nah, kados pundi awake dhewe jejering pribadi-pribadi ingkang diparingi panguwasa lan penguasa tumraping uripe awake dhewe, aja ngasi awake dhewe sewenang-wenang tumrape uripe awake dhewe. Monggo awake dhewe ngajeni, ngregani, ngormati uripe awake dhewe. Ing tengahing pandemi menika, awake dhewe disiplin protokol kesehatan nggih kangge ngajeni uripe awake dhewe. Menika panguwasa, penguasa sing diparingake Gusti kanggo awake dhewe. Termasuk ugi awake dhewe uga ngrawat njagi uripe liyan. Nah, kala wau kula dolan-dolan teng prapatan Prambanan. Ing mriku wonten pos polisi lajeng wonten tulisan, maskermu melindungiku, maskerku melindungimu. Nah menika ungkapan sing prasaja, nanging yang dilimbang-limbang jero banget maknane. Ingkang kaping kalih, kula panjenengan ugi kaajak supados sansaya menyadari bilih jejering umat Kristiani awake dhewe bangun pasamuan menika boten adhedhasar penguasa dan panguwasa, ananging dasaripun menika pelayanan. Sing pengin dadi penguasa, sing pengin dadi panguwasa menika kedah melayani. Lan kados Santo Yohanes Pembaptis, kados Santo Ignatius Loyola ingkang sampun ngetingalaken pelayananipun, pengabdianipun tumraping kratoning Allah, tumraping amrih mulya dalem Gusti. Nah, awake dhewe uga mekaten. Awake dhewe nduweni panguwasa, nduweni penguasa sing ciri kase melayani, ciri kase mengabdi. Kekuasaane sansaya gedhe yen pengabdiane ya sansaya gedhe. Kekuasaane ya sansaya kuat yen pelayanane ya sansaya semangat. Nah menika ingkang dados ciri khas kehadiran Gusti Yesus ing tengahing masyarakat.
melayani. Mugi-mugi kula panjenengan sami jejering murid dalam Gusti, jejering umat Kristiani, awake dhewe sansaya bisa ngabdi lan melayani amrih mulyaning asma dalem Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.